Anakku nduk wong ayu nok. Iya yo iya. Sadurunge matur kang akeh ayu ndak derekake caos puji syukur ngarsaning Gusti kang karya jagat. Gusti kang maha welas, Gusti kang maha murah, uga Gusti kang maha asih. Iya yo iya. Kaya adat kang wis lumaku iki tinimbalan suwang ana ing Kutuk Rejo kapapanake ing dusun Datar. Ing Datar Kutuk Rejo Pulau Jarat ya ya wis saka kencenging dusun Datar nggih. Saben taun ngadani sedekah bumi bersih desa bersih dusun. Tujuane apa ora ya kejaba mung nggone kepareng milangi Sukerta Denda Trimala kang mapan ana ing dusun Datar Kutuk Rejo kene dimen wargane manggih ing keslametan, manggih ing kebergaswarasan, diparingi panjang umur, gampang lek golek rezeki, traya guyub rukun, nunggal cipta, nunggal rasa, nunggal karya. Mula jumbuh lan gawe Bapa Kades luar biasa patut untuk diacungi jempol ing warga Datar kene nggone kepareng leluri budaya, nggone urip budaya. Monggo para biya kanggo sedekah bumi nggone caos syukur marang Gusti kang karya jagat iki ora sithik ning awit saka gedhe rumangsane gedhe syukure nadyan to nganggo para biya pira wisan ning ora bakal duweni rasa gelo kang sarta tuwa ning malah mangsa bombong seneng. Iya kaya ngono ya wis saka kaprigelaning segenap panitia nggone ngumpulke warga sak dusun dasar disuwi dening Bapa Kades ingkang pungkasane saben taun bisa ngadani sedekah bumi memetri dusun. Ya dusune ya bersih dusun, desane ya bersih desa. Watone panjenengane Bapa Kades iki sik ngasta sebagai kepala desa wis saben taun mesti caos syukur marang Gusti kang karya jagat nganggo srana mbeber kelir uga gelar gamelan. Oh, budaya banget ya budaya banget. Mula sepisan ngaturke pambagiyarja marang Prokopintang Pulau Jarat mligine Bapa Camat sak jajarane, uga Bapa Kapolsek sak anggotane, uga Bapa Ndang Ramil sak anggotane,
ora lali kanthi babin masih ingkang minangka tiga pilar mujudake satu kekuatan untuk menciptakan kekondisipan desa ngadisa umumnya sak kecamatan Luceret kene ya kaya ngono mula bengi iki go ngaturke pambagyarja marang para kanca kades sak kecamatan Luceret kang kepareng rawuh ning kuyung apa kang dadi karepe Bapak Kades Kutukrejo kang dipapanake dusun daftar kene ya muga kabeh penemun kabagyan karaharjan uga kawilujengan iki elok banget kok no dasare wanci ya wanci kang becik kurang gone kepareng tasakuran tirakatan lungon utawa melekan bengi diniati kanthi sabar lan ikhlas aku percaya apa sing dadi tujuane warga dusun datar Kutukrejo Luceret kene bakal diijabah dening Allah Ta'ala amin Allahumma amin mula ndonga bareng-bareng rampung nggone bersih dusun jumbuh lan dawuh Bapak Kades dadi desa sing gemah ripah loh jinawi dadi desa sing kebak rejeki dadi desa sing tansah guyub rukun ninggalake cipta rasa karsa lan karyane uga tetembungane dadi desa sing badatun thayyibatun warabun dobul amin Allahumma amin coba kaya ngapa sak dadi pangarep-arep monggo racake jenenge wayang saiki karo biyen iki wis beda racake saya sing sangka panitia iki mau sesuk wae supaya ndang munggah panggung ceritane digawe sithik sing penting campur sari ya campur sari ning lakone ya tetep kudu rumput coba kaya ngapa diawiti saka anak wedok sing cilik dhewe sisih kiwa dhewe saka Mbak Pipit Andriani ya kaya ngono iki sinden terlangsing sedunia iya monggo wong lek jenenge lemu ki mokal lek mangane sithik wong ki anggere lemu ki panganane mesti akeh kancane sak dus kono rong dus kancane sak piring kono rong piring ya mung sing sepiring ki sok lelewa sing tegese ki adoh semu ya golek lengo kaya dateng sunakun nduk kaya apa aturna sinom nyamat sing kepenak sinom nyamat sing kepenak kembang lawas sok kala mangsa dilalekke mergo kalah karo kembang-kembang sing anyar mula aku tetep ngedeni manuk manar susu dawa najan tono sing anyar aja nganti lali karo sing tuwa iya kaya ngono coba nduk ya kaya apa diaturke para sepuh pini sepuh kang kepara rawuh ana ing lapangan datar Kutukrejo Luceret Kabupaten Nganjuk ini ya kaya apa dados angki ya kudu digoleki semono maknane ya sing bermakna ya maju mas terus maju pantang mundur terus maju mergo kesuksesan kuwi tanpa linambaran tekad linambaran semangat maju mokal bisane tercapai dene kok ana kegagalan kuwi mujudake kegagalan kuwi mujudake sukses yang tertunda ning sing penting semangat kuwi lho iya semangat najan to mau bengi wis saka prigen Pasuruan bengi kirene sih do giyak yer sesuk bengi bablas ning desa Kapuk
loyo ya kapuk loyo ngendi papan turu ya Rai suwengi satu nusa satu bangsa ya kuwi bangsa Indonesia. Mula pesemone ora beda kaya gamelan ana bonang ana slengkem ana demung ana saron ana kendang ana gol. Beda-beda kuwi sing diarani berbineka tunggal ika. Ya kaya ngono. Ana yoga, ana peneliti, ana sound system, ana dalang, ana sinden, kuwi beda-beda. Ning barang gathuk dadi siji dadi langka indahane lan mujudake satu kekuatan yang tidak bisa dipisahkan ya kaya ngono. Negara sing kaya raya wis mudah-mudahan wae kedepan ki para pejabat pemimpin sing ana dhuwur ki do nggatekke sing ana ngisor ora mentingke kepentingan pribadi ning kepentingan kanggo warga masyarakat. Anggere sing ana dhuwur ki namung mitungke wetenge dhewe aku percaya yen to masyarakat bisa nyam kamardikan uga kemakmuran lan keadilan ya kaya ngono. Tunggal ika tenang kok mbek tuwa katentreman. Ya ning kene iki sing diarani berbineka tunggal ika. Wong anggere berpancasila kuwi lingkungane bakal tentrem, keluargane bakal ayem. Desane bakal tuwa desa sing gemah ripah loh jinawi tuwa keadilan. Mergo sono berbineka tunggal ika iki ibarate cilik-cilikan wae wong gendoren iki ya berbineka tunggal ika. Mula dundung kae ora kena milih mbuh kuwi entuk suwiwi
apa kuwi entuk endas, apa entuk ceker, apa entuk pupuk, apa entuk brutu kudu diterima. Mergo berbineka tunggal ika kaya ngono kuwi. Slendro nduk, slendro, slendro. Langsung batasno. Anis pepiring Mas. Kolaborasine
budaya lan agama. Jadi cara gawe Mbah Amu Sidi Amanah wis sing saka pondok pesantren Al Badru Alaina. Jadi awake dhewe iki cara genahe urip utawa hidup dengan seni ia akan indah. Hidup dengan ilmu ia akan mudah. Hidup dengan agama akan semakin terarah. Oh, ngono. Ya ning kene iki manunggale ulama karo umara. Nggih to, Pak Bu? Nggih. Ngono. Dadi gawe Mbah Amu Sidi Amanah iki ya kaya ngono kuwi. Anggere antaraning kiai karo ulama umara kuwi dadi sawiji, kuwi mujudake kekuatan yang sangat luar biasa. Ngono ya ya. Mula awake dhewe ning budidaya kepiye nggone ndadekke siji budayane dhewe sing adiluhung. Kuwi dimen saya ngrembaka. Ning ya aja lali merga sing diarani pakeliran iki mujudake sampiran samubarang. Mula sing isine ya werna-werna. Ana tembang dangdut kuwi nuruti bocah nom-nom saiki. Ana tembang langgam kuwi nuruti sing wis padha dewasa. Njero ana meneh jineman kuwi kanggo para sepuh. Iya. Dadi komplit. Mergo penonton iki majemuk lho. Ana nom tuwa gedhe cilik lanang wadon. Ya mung imane ora nganjuk, ora tulungagung, ora Kediri, ora Blitar, ora Ngarep, Ponorogo nganti bablas teko Jawa Tengah. Sing diarani wayang kulit ki anggere sik kangik limbuk ki kaya jebul-jebul. Sing nonton ngangger bar kangik limbuk. Iki kira-kira mau penonton ki 2000 kok tekane karek 15 jumbo gawe Bapak Kades Kutorejo. Iya, kaya ngono. Mergo pancen jaman saiki iki dhewe nyambut gawe dituntut golek ekonomi nggo mencukupi kebutuhane kulawarga. Mengko lek mung mburu seneng golek hiburan ning PPA-ne ora bisa nyambut gawe. Ya, kaya apa nganjake Mbak Sulis Eva. Nah, Mbak Sulis Eva. Coba ngateko wong ayu. Kaya apa disepoti Mbak Sulis Eva sing kepareng jumeneng. Sepetut dados yo. Kaya apa? Wilujeng dalu wong ayu. Wilujeng dalu Mbak Limbo macane. Sak turu-turunge ngaturke tembang, ngaturke salam sungkem kagem warga masyarakat daftar petuk Rejo Lucarat Nganjuk mligine Bapak Kades uga Bapak Kades sak kecamatan uga saka Bapak Pincang Lucaratna. Nggih, saderengipun dalem ngaturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu rahayu rahayu. Isi dan tersinggih iya itu tebak kawibawan. Omongane tedak-tedak ning ya kena dirasake. Iki uga ana pundutan gending nok. Pak wacane dhisik iki duluranan sing sangka Tanggung Blutan Tulungagung. Keng dalu mak cangkik kuwin mak Limbo, sugeng makarya, sukses selalu, amin. Mrai kepareng kula nyuwun tembang utawi langgam kopi jahe. Menika kula aturaken dhateng Ki Purba Asmara Eskar. Ugi Mas Suyanto Eskar ingkang wonten Jawi Tengah Solo. Tuwin Mbah Wir mugi saged dados
jampining saya panglipuring penggalih matur sembah nuwun saking Raka Mas Heru Rahadi. Wah niku dipun kintenaken kagem sarjana karawitan sedaya nggih Pak. Nggih. Wah. Guruwe dhewe. Nggih. Mas Purbo Asmara karo Mas Suyanto ki pake sing mbunang kuwi. Napa nggih to? Heeh, Mas Yanto ki pake Dek Yamawi. Oh, putrane Mas Yanto to Mas Yanto. Wah. Bapak Mas Heru Rahadi. Hah? Bapak mertua kula niku berarti Pak. Jasembrono lho kowe. Iki streaming lho. Engko lek ngantek krungu babone Ngaturaken wilujeng dalu Bapak Yanto. wah. Iya. Heeh. Nyapa Mas Yanto guyu wae iki. Ya. Gini iki pripun Pak? Mas Purbo Asmara, maestro dalang Jawa Tengah. Selain Bapak Purbo Asmara niki nggih wonten sing berbau-bau asmara. Sapa? Asmara Santo. Nggih. Nah, niku saka Madiun iki. Tebih saking Madiun kok nggih dugi mriku. Heeh, komplit iki mau. Saking cintane kalih Sekar Gada. Heeh. Iki mau komplit nggone keparang rawuh ana ing tlatah Lo Ceret kene. Nggih, sinten kemawon Pak e. Coba tak wacane dhisik iki Bapak Asmara Santo iki diniati saka Madiun rawuh ana ing Lo Ceret kene. Nah. Ya karo dawa ora apa-apa Wong Ayu. Asmara Mas Dar. Aja turu. Pak, ya kami jenengan Pak. Nah, ya kok enggak tahu di briefing ya ngono. Lah nggih, kok sembrono. Nek kok ya kok anggere ngono iki mesti mambu. Ampun apa Pak? Mungkin Mboten kula percaya nek yoga-yogane Pak En iki alim-alim sedaya. alim sing ditiru ya sing ana ngarep kok ya. Nggih, Mas. Paling lho yo. Ya. Sore kaki. Bapak Asmara Santo kumpul saking Madiun, ugi saking Ngawi. Menika Bapak Bambang Tambak Romo Ngawi, ugi Pak Purwinomo menika saking Dumpil Madiun, ugi Mas Prakas sing sangka Ngrambe Ngawi. Iki rawuh nusul awake dhewe. Saking Ngrambe Ngawi Iya, rawuh. Ngawi, heeh. Oh mereka jenengan kapan nimbali Pak E? Loh, wis rabi marang Mas. Oh dereng. Oh, temen kono bapake dhewe nek kono bakal ya nusul ngono. Pokoknya oleh jodoh sampean kudu nanggap payang Pak Minto. Nek gak nanggap delok nae kono. Rugi lek landang. Rugi. Sing rugi kula. Kula sak rombongan. Heeh, ya. Nganggo dawa asmara ndana sing nyuwara Mbak Sulis Eva iki padha nyemoni karo awake dhewe. Pripun? Wis regep wungon ora tau sari. Nyangking bakar kencana. Isine apa nduk? Sandang kelawan Dadi wong kuwi sregep melek utawa tirakat lungone wanci bengi kuwi didoke sangka penyakit, didoke sangka lara. Ning ya kala mangsa ki pancen benturan antarane medis karo pitungan Jawa. Ya. Ya
iku bagian bagus bagiane wong melek sabarna yo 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 Seketewu lho Pak. Seket. Ora mung 50.000 sik tak ibui. Tak pundhutne jeroan pokoke. Jeroan apa? BH karo cawet. Alamoh Pak, Lah kok jenengan nate nekone kula ukurane kleru ukurane pipi to. Lah iki pripun to Bi? sing gaweke sapa? Jenengan ngundang kula dhewe iso ta. Nek sing gaweke aku mesti pas mergo umpama gegeden mesti tak cicet. Ngerti cicet? Dicicet Pak. Dah ya nganggep tulis ngono. Allah. Baleni Mas. Wong melek sabarna bagus. Nah, kopi sae iki dibantu karo Mbak Pipit uga karo Mbak Bunjung kaya apa ya jogate tipis-tipis no. Oh nggih. Aja nganti kandel-kandel. Oke tipis-tipis berarti Mbak Punjung tentang apa Mbak Pipit tentang Sing ning tengah Pipit ning nganti kandel-kandel ku genjote horek. monggo Mbak. Nah iya kaya apa jogate tipis gerakane rampak umpama muterke botol nengen ya nengen ngiwa ya ngiwa maju ya maju mundur ya mundur ya aja nganti seling surup ya kaya apa dados Wancine surup surya sisih wetan sambung ati tipis-tipis mangke bebareng. Ibaratnya iki pemanasan. Nggih. Wasmi
sok madhep niwa madhep nengen. Yen dadi bapakmu ki ben disawang. Nggih, ngene sik Nek ngono pandangane kan depan melulu. Mrene tiang lanang iki senengane nek ngerti bapak iki mobae iki mung tipis-tipis ngono. Nggih. Ini rasanya itu wong anyang-anyangan ngono. Aku begitu ngobati bapak kudu nguyuh ae kok. Sing tak buka ya iki. Meresapi menikmati saking penake. Ngerti penak iki? Ngoten to. Ini arep ngono ki bayar pira-pira ora iman, ikhlas. Koyanta pengen. Wes misuwur Pripun, Pak? Jane ibumu ki lek pas goyang iki tak kon tipis-tipis ngono kuwi. Senengane iki lek goyang growal-growal kaya ngono kuwi. Napa nggih, Bapak? Mulai dipikir-pikir. Ya.
atur pundutan saking Raka Mas Heru Rahadi ingkang saking Tanggung Blutan Amboyolangu Tulungagung. Wis ditewancine kaya ngapa bintang tamune dunggahke nok. Yuk kaya ngapa? Disuwun munggah panggung. Yuk dadekno Mas rampat. Yuk dados.